Cepongan sak lajengipun kula aturaken kepada Cak Ribut Sugeng sumber kari atas permintaan Cak Ribut Sugeng nyuwun dipun dampingi Cak Suher pribadi sumber kari. Iyo Mas Ribut Sugeng dalemipun saking sumber kari nyuwun dipun dampingi Cak Suher pribadi. Monggo mriki ala Gunung Sarian Cak Ribut Sugeng Suher pribadi. Nah ini grup Putra Kades. Thank you.
loro welaso ison iki sayang temenan rasane koyo sing serantan sun agen angen ya sampe Sembanun, terima kasih Mas Ribut Sugeng Sumberkari, Suher Pribadi Sumberkari.